Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rek, kenalno jenengku Rifki Atu Faiza saka kelas 9I. Halo rek, kenalno jenengku Ren Pratama Putra saka kelas 9I. Halo Rek, kenalno, aku teko kelas 9H. Jenengku Naila Syakira Anggun. Halo rek, kenalno aku Ahmad Rizky Trisno kelas 9F. Rek, kenalno jenengku Setia Aisyah saka kelas 9F. Miturutku sandiwara tradisional wujud lutruk ini cukup apik kanggo arek SMP Meji sing ket pemula. Menurutku sandiwara tradisional semester ganjil DIY cukup apik lan menarik. Saka sandiwara tradisional DIY ini, arek-arek SMP siji Meji iso sinau budaya Jawa Timuran. Miturutku, lumantar sandiwara tradisional iki iso ngenalno aku lan kanca-kancaku budaya Jawa luwih jero maneh. Kaya pepasan, wong Jawa aja nganti ilang Jawane. Miturutku tentang drama ludrukan iku iso nglestarekno budaya Jawa. Lan aku tau melu rek, rasane enak, seru rek. Miturutku sandiwara wingi ngarep kanca-kancaku seneng, sregep lan bangga karo budaya dhewe. Harapanku kanggo sandiwara tradisional selanjutnya, muga-muga arek SMP Meji iso ngasilake karya sing luwih apik supaya iso duwe karya kanggo SMP siji Meji. Muga-muga sak pengarepe arek-arek SMP siji Meji iso ngembangno budaya dhewe. Harapanku nang SMPN 1 Beji iki, muga-muga SMPN 1 Beji iki iso luwih maju maneh. Muga-muga SMPN siji Beji iso ngembangno budayane dhewe lewat pelajaran basa Jawa. Muga-muga SMPN 1 Beji iso ngembangno budaya Jawa. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Matur nuwun, dadah.